Jombang sampun kapinangkani wonten kanca tani dening adik wedok Mbak Elisa dan elok luar biasa tenan ya Pak ya. Tapi Mas Gare Mbak Elisa ngaturi Pak Lurah, Pak Sumadi Esos sinten yang dipun kanthi minggah panggung napa Pak Ketua DPRD Provinsi Jawa Timur ya Pak Kepala DPRD napa Ibu anggota DPRD Kabupaten Ponorogo monggo napa Pak Camat diaturi minggah panggung sepon musik Mas ya monggo Pak sinten yang dipun aturi minggah panggung ya nyanyi bareng-bareng yuk sepon musiknya Indonesia monggo Pak Lurah dipandengani Pak Lurah ya yuk sepon dipun Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dayu sedaya dewan boten saged sebat tunggal Borosuya. Nggih, Nggih, wabil khusus Mas Kang. Nggih. Mas Kang. Oh, Mas Kang. Oh, Mas. Nggih, nggih, Mas Wadra ngaten. Nggih, dados ingkang sepindah ngaturaken pangapunten sak ageng niku bilih Bunda Syarikat. Lalu ini kan caranya ibadah iki nggih tapi mila sampai jauh tasih rapat kalian pembayaran batas seperti bulan iki kula nggih diundang yang mati pindah boten kemawon kalah jelas mugi kemawon panjenengan sedaya nggih Mas Kang nggih Mas Karen sedaya kemawon Mbak Elisa kabeh donga saya Amin. Saya kabeh mugi-mugi Pak Kepala Desa donga menika mugi jenengan kula lancar sedaya keton arep iso nanggapayange ora urut manten lho. Tapi ngono karepe Mas Kang yo ngono kuwi boten saged kula bicara piyambak. Boten wisaksana lek kula mengke badhe nyanyi wae ya bisa nyanyi. Nggih masyarakat iki tidak sanes kula. Sing delok ya Mas Kare panjenengan wayange tapi sanes Mas Kang ini boyok ya Pak. Jelas lo titip dumateng sedaya warga Pak Kepala Desa, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Meramin. Boten namung warga wonten ing Balongawan, tapi sedaya sing rawuh lan sing wonten griya. Bilih insyaallah kangge menggo aturan dan kumatok. Kalau itu boten wonten pilihan lurah. Ya, mengikut boten wonten, insyaallah mereka kagilan pilihan kepala desa mereka binjing wonten tahun 2023 ulangi Mei. Insyaallah tanggalnya rarubah mulai selawe Mei insyaallah. serentak ya Pak. Insyaallah serentak. Terus sudah telu dari Mas Kang sing Oh iya. kula suwun Bapak Ibu sedherek sedaya monggo dipekani saiki sapa sing patut sing cakap mimpin desa panjenengan. Nggih. Lah dalu menika kabeh kontrakan Bapak. Nggih Mas Kang ya. Kok kabeh kontrakan Bapak. Ngono dikawini kontrak ya ngono ya. Wah, kami kontrak lho. Kami kontrak bongko. Iki dadi duit kali Mbak Elisa nopo kali warang goro Jawa itu makan. Jadi ya. Jadi sih kami kontrak. Nggih, kita ingin pun biji. Nggih. Sing apa sinten? Sing apa sinten ayo. Wiwi apa? Bisa apa? Oh iya. Nah, Iya. monggo anu, kula pilih nggih Pak, sing kula nggih Pak. Sembarang kok. Lah milih sing perawan apa rondo? Sesone wedok. Kula pilih iki rondo nggih. Wiwi Ernawati saka Madiun. Nah, ini rondone Wisawas Indonesia. Pak Jimat, menika jamur Pak.
Mpun sembarang. Pangapunten nggih para warga sedaya mbok bilih menika kirang sae mergane pun sanget penyanyi. Ya, bedane lho niku mau. Nek penyanyi udah panggung viola, aku udah panggung mesti galongan ngoten. Nggih, Mas, kami kontrakan. Yo, diatur nggih. Maka yuk musik terus. Yono pangunduh saka panitia ning sing nembake kudu bae Lisa ora halus. Oh, ngono ah. Opo lagune iki? Mas saged nyampeaken mundhur lagun mawar kuning. Ning nembang bae Lisa kalian sam apa iki Banyuwangenan digarap gamelan Bali. Nggih. Saking Kruson dan panitia sedaya matur nuwun. Mawar kuning sak sing disuwun. Ya, ya. Nah, uga menika kathah sangat Mas Gareng sing monitor. Nggih, luar biasa. Mas Tulus Cikarang uga transfer jual lagun timbang ana kados nangku. Nah, uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun di monitor. Ya, uga menika nderek nyimak Mas Angko saking Kediri. Ya, Mas Joko Pasar Kediri. Uga saking Pangadi Pondok Jakarta. Ya. Pilang Bangu Girejo Bagor Nganjuk nggih. Dari monitor nggih, manuwun bisa kalau pinangi wonten Nganjuk Kertosono. Ya. Ya, jalurke ya siji Bapak Sabiji. Ayo Pak Elisa. Pangunduh saka panitia diaturke diutamakan. Mawar kuning sing disuwun. Kok lagi Banyuwangenan garap gamelan Bali. Yo, mawar kuning monggo Pak panitia sedaya mawon sugeng midhangaken suwanipun Elisa Urhalus Alasuk. Yuk terus.
Matur nuwun Mbak Elisa istirahat sebentar ya Mas Gareng. Ini mau mugi kangge jampi sayah para panitia luar biasa ing ngadeni awake dhewe.